tileme awet. Atas dapat trocoh. Warung apa iki kok trocoh? Lah iya piye to iki? Wah, mantap. Ayo udan-udanan. Oke. Iki kok trocoh. Banjir kabeh. Piye karepmu iki? Squid. Atuh makleke. Dasku malah cepot. Kowe tak pecat. Ampun toat krep. Tiba ning bikini bottom yo enek trocoh. Tapi mung ngipi. Ini adalah kehidupan Squidward sehari-hari. Campot ya Pak Emek ngipi. Kerja maneh, kayak lukisanku belum selesai. Lagu kurang tak garap. Dari balik jendela, Patrick pun datang menggoda. Jakrek sarapanku. Malah kok untal. Aneka turep pungene. Lukis, main klariner, sarapan. Dikira atus banyu anget, tiba kuwi ilere Patrick. Makleke kuwi ngiler tibake. Macak kering. Halo. Acu. Nyapa? Kuwi kering iki. Ya wis rasa mlebu. Siap tuan. Senangnya hatiku kerja ora mlebu. Squidward ngira iso mbledhoki tuan krep, tapi tuan krep adalah ahlinya ahli. Sapa sesuk dayo? Waduh. Jarene kowe gering, jajal tak endangi. Heeh, tuan krep, awakku panas semlenget. Tak gawakne dokter. Inilah awal mula sponsor dadi dukun. Hey. Dokter Ding. Aku doktermu. Aduh, tuan krep, dokternya kok orang tepat. Dan, yang kok ngapusi, emang kok bakal tak pecat. Aduh. Ay. Squid, kowe iki sik kering nyapa kok lukis aku wae sing garap yo. Aman. Squid ngira bakal penak mbletuki dokter Spontrot. Tapi dari sinilah kesobekannya dimulai. Aku apa main klariner. Squid, kowe sik kering. Aku wae sing main kene. Dapot ega kuwi. Aman, aman. Makan roti. Periksa. Periksa apa? Suhu badanmu lah. Jenon, kayak nak layangan pedot. Oh iya. Tak apusi kowe. Waduh, suhu badanmu panas banget. Dari sinilah Squidward mulai benar-benar tersiksa, merana, putus asa, dan sakit hatinya. Ngadem sik ning kene. Aduh, makleke. Tak golekne es ning kutub utara. Saiki awakmu adem to. Saiki saatnya kowe kudu dioperasi. Emang kowe iso? Aku wis maca buku petunjuk operasi omahe Pak Tarno. Dikapak ning aku iki. Tak setrum. Tak kuras tengmu. Saiki operasi. Akhirnya Squidward nyerah dan mengakui kekalahannya dari pasangan 02. Halo, aku ae. Tuan krep aku wis sehat, tolong ana aku. Kura. Apa kok kapakne aku? Tak sokok lambemu. Setelah mendapatkan perawatan es krim. Setelah mendapatkan perawatan ekstrim, akhirnya Squidward sembuh. Squidward wis tak tambani. Ai. Tuan krep aku wis sehat. Ora mau sehat, Squidward berubah jadi tampan dan pemberani dan glowing. Mantap. Tampan dan pemberani.